ora, Dul? Dul. Mana buangnya mending. Itu mana yang saya Dul? Oh, mancing Dul? Mancing? Heeh. Nah, nang kali ngendi mancingnya? Ya kan aku luru kan, iki suasana mendung men enak aku. Lah nyuara di pancing? Zaman saya mau pancing. Seser. Oh iya. Wah. Nah, cilik temen. Iki sing gedhe engko nggo kali sing gedhe ya. Iki sing cilik nggo sing pojokan cilik kae sih. Pas sing sungapan cilik. Ayo. Ayo. Yuk. Ayo. Ora karo gak pancing, Mas. Nasir, gue, Nasir. Oh, ya wis. Yuk. Iki Nasir ngendi arep? Ayo kana kena wingi ku lorong biar nyowi. Timbang apa udah wingi? Ya kan subut anak hujan. Ngerti dia? Kana bae dini akeh ana. Ya itu jujur anak naju. Yo. Ana janane yo. Ayo kana wingi ala. Lan diululu kana wingi. Heeh. Lihat, kayak ana dia dah buka. Buka. Ayo. Wis mau mubeng-mubeng tok ora oleh lahan sing ana iwake. Ya yo kan pengen tujuan di rumah nggon kene iki. Lah ngene priye lek parinan kaya ngene? Beli wis tandur pari wi. Wingi oleh 2000 nang ngono kuwi wingi. Aduh. Wes nang omah lagi enak-enakan turu, jak neser wis. Waduh, nglendang turu sawah kaya ngene lah. Nyong nang prakiraan oleh bare 4000 biar malah iki. Rencanane Heeh. 4000 bar ki akeh bae Pak sing dikeruk. Ya mau andangane wingi kan oleh 2000 biar. Kayak mangate sore. Ya iki ana gen awang ngerti ya paling 4000 biar ngono Sidul Jawa berarti kan 2000 biaran ngono. Aduh, iki yang ngene iki ya mending nang omah ngudut ngopi karo ngrokok, sedat-sedut. Ora kelarahan turu sawah ora apa. Yo kan masakan bahasa anu wong ke. Walah, Mbok menawa. jadi sampe siapa ya iki? Jarane Mbak Bugel jare kuwi. Jare ngomong men wis didol. Engko gendrono gen krep-rene wong e. Walah. Nyong sing di Mbak Bugel kane bakal akeh nang kuwi. Maksudnya nyongke kan ya neser tapi kan ada nang wangan sing cilikan. Sing ana banyune. Ya neser ya nang kon ana banyune, nek ora ana banyune kan gereh ora ibak. Apa kana bae yo? Di Kana oh wae. sing ana wite sengon. Sore. Yo, Ayo. yo. Dia brene. Yo ora kambah kene, Kak. Ngombono, Pak. Heeh, mbek kene. Yo wis yo.
becek taman we. Hei, ojo. Duh, video. Lah belajar mana bener? Ya. Taman terus. Wah, dia lari sih. Ya, Wah, duh. Alah, be. Malah duh. Wah. Gini aja. Wah, ayo. Kayak serokan sih. Coba deh. Serokan deh. Ayo. Wah. Oke. bisa bapak lancar. Oke. Ya, ulung. Oh, di macam orang ya. Ini apa sih? Kok weh. Nih. Aduh, gue kepiye ya nih orang bener Apa apa ini ya, boleh apa aja, bener apa nih? kayaknya tak mari we. Nah, Wah, kan bisa pasti. berdoa ini nih. Ya, mana kamera? Aduh, salah. Iya nih, dong. Iya nih. Dek. Kangen. Wah, apa we ya? Nih. Ya, di mana, Mas? Ini teman di.